corongi corongi Melenting apa sih melenting? corongi corongi rak pendalaman Gue akan bang shopping buat sepatu. Iya. Bukan sih karena apa itu sih kecil-kecil. Jangan mau sih orang lah. Tamit lah. Minum dia cek. Tengok maning. Ini tomu malah yuk. Pergi. Aduh, masa marah nih. Marah sebetulnya tuh yakin marah sih. Iya, marah saya kita kentangkan lah. Hati-hati sih, aduh. Kes banget, mani. Punten, bah. Punten, bah. Punten, bah. Kau ada tekelan yang tua, enak ya. Yo, jangan tuan, yo. Aku lihat tuan, yo kalah. Kira corong ikir. Kira teman-teman ikir, kiki, kulon. Jangan cuma ikir dia. Senang pun serapa enak ya. Nah, urung-urung tok iki lah. Jerem gondi iki iki lah. Cuma ban jalan nah, ki ngono bit ki ngono semok. Ah, gelik nih. Sebelum apa ke sih? Ndi. Gondi iki nang bit ki palang-palang we. Sumpah we. Aja nglombok iki nyong ora perlu guli nyuting ku. Nyurung nang boni yo. Nang tengah-tengah kowe ne plinteng. Sing bener lah. Ora iso dibontok. Aja mlayu kok, aja mlayu kok di situ. Sing apa sing mlayu? Mau di situ kiper. Kepri lagi. Dile ke maning apa kepri lagi? Ya, iki lagi kena ya, Jon. Iki iki maton apa benahna? Nyuruh benah. Tebal, ora paham iki cina. Subhanallah. Allah akbar. Temenan kita yakin aja maring kon iki maning ge. Aja maring kon iki maning. Kita ngono medeni asli iki ya. Me tau gelane. Jene iki sing lagi meneng banter. Caroro to liya wis. Sing kon ngene iki kematan, Pak. Madan padang lah ya. Dir. Kir torongi. Ya santai lah. Perandang printing ini kok. Ya, kita makan padang atau nek. Ini. Astagfirullah. Cuma kita kutu balik. Ya.